Kakang Semar tak rimangi Bondayuda karo pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak. Aku kok curiga to iki. Anggere jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Gusti. Tak takonane. Ndara saged unggul kalih Bathara Guru. Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Toya wis iki kudu ndara iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jarike. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulung Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit ki ora ana. Ndur rene. Jan piyayi yang bagus e. Iya. Ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petru. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji Ndara Wara Sudeltri. Utuk. Kuwi bab mbokne Agus. Wara Srigandhi. Wara Srigandhi. Nah, angka 2 Dewi Prastiwi. Kae canda we. Sing saking Widara Kandhang sapa? Garwa Senan Widara Kandhang. Ayo. Sing saka Widara Kandhang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ora gelem aku tak ajar ngono. Ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Ora ngaku? Wak tubruk cemplung kawah Cadewa. Iki mereka truk. Era Pak iki.